ora entuk nembang aku. Nggih. Kula saben dina ya mengikuti perkembangan lagu-lagu panjenengan. Lagu-lagu anyar kabeh tur niken iki yang membawakan selalu senyawa dengan watake lagu kuwi. Niku sing angel Mas Garing. Penjiwaan. Nek mau ngapal iya apal, tapi penjiwaan tentang lirik lagu karo napa niku jogete niku iso menjiwai. Niken ki istimewane ana siji. Napa? Galak ora umum. Ya nek kula ya ora. Galake nduk niken ki man papan. Ya kayu ya. Galake kanggo ngreksa diri. Nggih, heeh. Nggih no. Ning aku arep anu Mas, arep Ciri khase Canom. Piye? Apa ki gelungan linting ciri khase Canom sik ana. Piye? Sikile dicencang benang lho. Kok biyen ora ilang-ilang. Ben ora ancang-ancangen ya. Aku tak nyoba nduk niken ben anu ngaturke tembang klasik sik. Ya. Napa Mas? Ulur kambang. Oh, pangan. Kulino mangan. Pangan ular kambang, kulino mangan ular itu. Nek ora apa sing klasik apa? Remenane jenengan apa? Niku mawon. Ular kambang. Ular. Oh nggih, slendro. Ya. Nggak ngerti tenan nek sing gender iku sing nyanyi niken. Wah, wis. Kok sing gedar iki ngerti niken teko nguyuh ping 3 lho. Nang pondokane wedakan terus. Lah iya. Heeh, wedakan men ketok bagus. Ya, Mbak Niken kaya apa? Ular kambange. Bakah, ya. Mengke nek salah pun dukane Mas. Ah, ora. Jenengane wis ora bakal tak seneni. Salah disetip to. Ora wis pokoke pemakluman nyatane panjenengan iki ya Piai. Ning aku sing ngerti Piai Lantip ngono kuwi. Piai Lembah Manah ngono arep pinter ya sinasapan Balilu. Pokoke kowe nembang aku tak ngopi. Waduh. Ya, Nduk. Ular kambang sak titae lona ketong raya nyambut gawe yo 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 bunder penolo kinclang ala kinclang kuwayane mau biar murap mancarang katon tejane yo mas raputo kae raputo kae putuku mau nyambut raputo apa putuku sabar narimo janji sabar pati ayo nangis wanita sejati ya mas yo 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 agar sing nembang nikah ni Sitri kawate mbok lagekane pedhot neh ya. Apa piye ta? Elok penyinter iku iki. Ora mau begawan iki jane kok. Ya, ya Nduk. Nyiter hawane isis karo lir-lir. Wah. Tinggal mulai kancane raro. Anu. Mano
Iki lho iki aku lek seneng ngene iki. Pripun? Sing anyar ya dipelajari, sing lawas ora keri. Nggih. Tegese lagu anyar ya iso, lagu lawas ya oke. Mula niken niku sing mirengke napa niku pini sepuh ya iso mirengke, cah nom-noman ya iso ngrungokke. Apa kok biyen cilikane iki kok kaya bolak-balik lho. Piye to? Ayo nek Oh, saiki wis iso ngadi sarira ngadi busana kok ya. ada iki mau iki pundutane Pak Gigok iki mau. Oh, Pak Gagu, Pak Gagu. Pak Gagu. Pak Gagu matur nuwun. Mas Dewa terima kasih wau dirusul. Nggih, pokoke aja mandek oleh sinau ya Cah Ayu. Nggih, Mas. Muga-muga rampung SMA, kuliah dadi sarjana, syukur iso profesor. Wah, elok tenan. Penyanyi kok profesor. Wah, profesor Doktor Niken Salindri SI. Wah. Mas Gareng iki Mas Gareng SMS SMBG. Ayo komplek. Titel apa? MBG iki Mas Bagio Gareng kok titel apa piye to? MBG iki Mas Bagio Gareng. Ayo. Kowe yo MBG. Apa? Mas Bayu ganteng. Kowe pasti ngene. Ayo ora apa-apa ngelem-ngeleman kok. Mbak Elisa rangkaian acara bersih desa akeh banget. Ya. Diwiwiti mulai tanggal 2 Juli. Nggih. Itu nyekar ning Cikal Bakal. Wah, Nggih. kemudian Maleme ruwatan wayangan. Nggih. Tanggal 5 sampai 28 Juli santunan 58 yatim piatu kalian duafa. Terus 29 Juli awake dhewe sing kadawan lelekan wonten mriki Nduk Cah Ayu. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Terus niki anu Mas Gareng. napa? Karang Taruna gitu, Nggih. Buwono Abadi Nggih. ini dibantu dari mahasiswi yang KKN saking Universitas Negeri Malang. Oh nggih, matur nuwun. Tulen dari adik-adik SMK Islam Donomulyo yang baru prakrim wonten mriki. Nggih, matur nuwun. Mbak Elisa, ini manfaatnya sangat banyak sekali Mbak Elisa. Nggih, luar biasa, namanya juga Merti Desa dan ini Nggih. ternyata disengkuyung baik masyarakat sendiri dari lembaga pemerintahan juga mahasiswa. Mahasiswa. Ini sekaligus memperkenalkan budaya. Ojo nganti sok penerusnya awake dhewe kelangan sing jenenge bersih desa. Nggih, leres. Contoh kaya Niken Mbak Elisa itu menjadi inspirasi cah nom-nom ki aja isin dadi presiden, aja isin dadi penyanyi. Betul, ojo. Kowe iki cah loro ki hasilé saka nyinden, hasilé saka nyanyi, nggo tuku nyawaku iso. Tukunen. Ojo. Kuwi anu lho. Apa kira-kira ngono. Ya. Kok medeni wong. Pokoknya dikenalkan dulu, bar kuwi iso nresnani. Berat. Makane waiting tresen jeleren seko gulinten. Apa ya kuwi? Waiting Padha wedoke ra mudeng lho. Takono weten Apa? tresen jeleren seko gulinten. Ting kulino jalaran saka kulino. Waiting tresno. Ting tresno jalaran saka kulino. Rodok kepleset. Wong iki kan padha wedoke ra mudeng lho apa meneh sing lanang. Mas Gareng Ya, Lur. Pak Kapolsek ngersake capek gunung. Nah, Badhe dibawani kiambak napa dipasrahke Nduk Niken kali Mbak Elisa. Ayo. Pak Kapolsek iki mumpung cah loro pun standby. Standby. Standby iki siap. Anu pun bawani lari kali nggih, Pak. Oke. Iki ora mung kagem Pak Kapolsek, Pak
Iya. Wi Niken, saiki Elisa. Ayo. Elisa Orkarus. Orkarus Alaso. Ayo. Ayo. Elisa Orkarus Alaso. Elisa iki enak dilihat. Nggih, terus Lincah anaknya. Sabar hatinya. Nggih. Ora saben wong iso nyedak dheweke. Karena memang dia bukan tipe maunan. Terus ros itu bunga. Kamu seperti bunga ros. Heeh. Wis rasa takon lho. Ijeng iki lho, Buri. Iya, Alaso. Alaso. A. Aku suka dia. Lalu dia tidak menyukaimu. Ya. Terus so. Ngopo to ora aku ya. Takon tok sing nguncek iki. Bojoku ora tau tak unceki kok. Ora anak-anak ayo. Mana loro. Yo, capek gunung. Mbak Niken karo Mbak Elisa. Yo Mas Gareng sing bagian jegleng. Ya, ayo Pak De, kita nyambut gawe. Yo Mas Gareng yang tengah. Mbak Elisa ngapit kiwa tengah karo Niken. Nah, we. Bagian ngedusi. Ayo. Masa ulang mate. Anu. Bojo-bojane Niken sik. Ayo. Saben bengi nyamang. Kok Pak De ayub-ayuben ngono to Pak De? ancang-ancang. Mboten kiat. Loh, yen mungsuh kuwe tak kuat-kuatke. Alah. Oh karo putune kok kaya ngono. Maksudnya kuat joget. Wah, ngono. Itu tekan dindi. Ayo. Sampun. Wes kok. Wes ta. Wes. Lu jare jegreng. Lah sampean ora mumbul kok. Iya, enggak mau mumbul. Iya. Ora omong. Ayo Cah, mumbul Cah. Iya. Yop. Iya. Au. Gayane iki lho. Ayo bathine dadi gareng nyedaki cahya ayu ngene timbangane kowe. Ngopo? Bathine ngelus-ngelus debok tok ngopo? Coba gaweane dhewe-dhewe. Nduk Niken. Dalam. Gandeng suarane apik, larase pleng niki entuk anu bebungah ora sepira kae sing penting tandha tresnane. Terima kasih, matur nuwun Mas Bayu. Ganti Mbak Elisa. Ayo. Anu. Yen memajan mengkaro jenur kuning Bocah jegleng. Yo. Ya. Mbak Elisa dapat bonus juga ya ini. matur nuwun rezeki anak soleh. Laris manis tukang bok-bok tukang biles laris manis. Iki cacake bakul pasar wage ngono. Aku sinau ro bakul kaya. Oh, laris manis. Manis. Bobok. Kok sing diceki kok sing nebang tok. Lah piye? Lah aku. Wong kosek urung rampung. Oke. Niken, ayo. Awas. Yop. Oi. Ngopo kuwi ya? Ayo wis ben mumpung petuk cah nom-nom kok. Mbak Elisa. Ayo. Elisa lagi. Kae lho. Jambur wis ora patek ketok yaene kok. Wis tuwek tenan bae. Blereng. Sing sabar ya Ken, ngladeni wong tua sing sabar ya, Nduk. Nggih, Mas. Nggih. Wah ketok megap-megap didak ngono ya. Pacitan
Rama mangkat kok Kediri jam pira Do Cahyu? Niki mau kula jam 4 Mas. Alhamdulillah perjalanan lancar ta? Alhamdulillah pangestune lancar. Alhamdulillah. Pripun Pak De? Padha niken karo Bayu padha. Adik kakak. Adik kakak. Padha piye? Watine jeglek, apa tinggal caturan. Lah aku mau urung takon mangkat jam pira kok. Lah lha terus derku ndi? Ya wis ono nek mumbul. Apa ana gareng mumbul kok nyek. Ya wes, ayo. Ya kan nano. Panas. Yo, parian sih, parian, Pak Parian iki diselingi parian. Oh, alah telek. Parian. Parian sih. Yo, Mbak Mami. Anu Reno, yo mencongak cek. Ayo. Menyang kolam. Menyang kolam. Ngumbah bayem. Mbah Bayem. Masyarakat Kedung salam. Masyarakat Kedung salam. Tansah ayem tentrem. Amin. Yo jajare Mbak Suci. Anu Reno. Tuku kloso. Tuku kloso. Ning pasar legi. Ning pasar legi. Sedaya pramiyarsa. Nggih. Mugi kebak rejeki. Amin. Yo Dita. Anu Reno. Ana cireng. Ana cireng. Diwadahi kerdus. Terus Pati gareng. nggih. Pancen bagus. Waduh. Kaya Wedhus. Oh, telek. kok gelo iki piye to? Nek kelas kene iki seneng bagus kaya wedhus. Ya wis ora usah. Aja kaya wedhus, kaya wong. Wis ngono. Wis. Terus kuwi. Yen kaya wong ki aku wedhus. Ayo jajare sapa kuwi? Mbak Eka, oke? Iya kah? Reno. Tuku tongseng Tuku tongseng ning Boyolali. ning Boyolali. Pakde gareng. Padi gareng. Ganteng sekali. Kaya. Sapi. Ya. Ora iki jane sijanmu ki peternak to. Ngapa to? Lah siji wedhus siji sapi. Ya ben ndek peternak ya ora apa-apa. Yo jajare sapa kuwi? Ayo. Mano Reno, ayo. Bapak siram. Bapak siram. Aku nginjen. Ya ben wis dijur bapak wis ben apa-apa. Njur bapak ngopo ya aneh. Banyune ances. Banyune ances. Terus Warga Kedung salam. warga Kedung salam. Mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang deres. Ya wis ances itu deres ya wis. Udah tak ngenteni udan ya. Ayo Dini, cek. Mano Reno, ayo. Pak Imam. Pak Imam. Rayine Pak Amin. Dari Pak Amin terus. Khususon Desa Kedung Salam. Nggih. Allahumma ja'al baladana baladan aminan mutmainan sakhatan rakhatan wasairan baladin muslimin. Waduh. Amin. Nggih. Matur nuwun Bu saja. Aku ayu-ayu bae petruk. Ayo. Lah jake kok sijanmu kabeh. Ora apa-apa iki calon ustazah kok iki. Ora segenahe sijanmu ora genep kabeh kuwi. Ayo terakhir iki gitari. Anu Neno. Iki. Ngucap salam. Ucap salam. Ring para sedaya. Mring para sedaya. Terus Mugi warga Kedung salam. terus Bagya mulya. Bagya mulya amin. Ya. Angele. Ayo. Ayo nduk niken. Mana Neno, ya kan? Tuku kotang. Walah kalah. Malah tuh kotang terus. Tuku kotang. Apa urung nganggo to? Kuwi parian ya, Dul. Sabar dulu. Ya saya mikir kok. Nih sabar dulu, sabar sir. Oh iya iya iya. Ayo. Tuku kotang. Otan. Tak polisi. Ayo. Dai. Apa? Diadai. Kotak iki wadah, aja wadah kotak aja. Kayak diadai kresek tapi kurang kresek. Oh iya iya. Diadai. Apa? Ada apa? Diadai ada. Ada. Tiada ya ada. Tadi ada tiada ini. Iya iya. Terus Sing nonton wayang. di nonton wayang
Mugi-mugi rezekine kata barokah turah-turah ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi panjang umur, sehat selalu. Mugi-mugi sedayanipun saged nanggap wayang-wayang piyambak-piyambak. Mugi-mugi kagem sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Matur nuwun Bu Mudin. Ampun kersa ndongaaken mau sajah ki Mudin. Yo Mbak Elisa. Yo. Ana sing jengat. Apa rek? Apa Mas Daring apa? Ana sing jengat lirik nggonku. Nggonku duduk manis. Alah, Lah gara-gara rong tuku kawat kuwi kawat lho. Kawat parikan yo. Ana sing jengat. Ketok dawa. Nggih, basa manut. Karepe apa ben ora kleru sing mikir. Kawat itu lho, kawat jengat, kawat jengat. Kawat jengat terus Sosok jengat-jengat to. Yo. Pak Junedi, Pak Bupati, Pak Sekda, Pak Kapolsek, Pak Kepala Desa, masyarakat sedoyo. Kula dongaaken panjang yuswa. jengat ke mau apa? piye? Ayo kuwi masyarakat. Oh iya. Berarti masyarakat sampeyan akeh iki jengat bareng. Angele dinompo umum. Wani mumet aku. Yo Mas Gareng. Aku ya. Ayo no. Ayo. Kades Kedung Salam. Ya, asmane Pak Misdi ya, aku ngerti aku. Bapak Misdi. Nggih, mau wis ketemu sore mau Mas. Ya iki lak piye iki? Tandane iki apa? Yo aku mau butuhke Kades Kedung Salam Pak Misdi ku yo. Oh, masyarakat Kedung Salam ugi tambah rezeki. Amin. Amin ya Allah. Ayo. Niken nano ya kan. Panas udan. Awas golek siap. Udan panas ala panas udan panas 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 udan panas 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 udan panas di udan nih. Diudani. Ngerti Mas Daring guyu dhewe apa? Kok iso panas-panas diudani iki lho. Nglegeno lak ya masuk Lah angin. ya panas terus udane teko udani ngono. Diudani yen cara Jawa wis asosiasine wis beda meneh. Iya kah? Diudani iki blundus. Iki udane Nah, teko berarti- tegese diudani lho. Diudani terus mandi toh? Lho, Panas. mau Pak Junedi. Adem-adem adus Pak Junedi. Ayo. Aling-aling. Anu. Muni lagi. Ngene no. Oke. Ora piye. Oke. Kok diteni kancane mosok ya ora muni. Kok nek ra ditabuhi dikira yagane iki yaga wegahan. Iya. Kowe iki tanggung jawab kok. Kowe iso meneng ra? Lah kapan kono deren kowe omong terus. Der, Cok. Ya. Wes. Pun. Ora mbok der ra paten. Apa-apa salah kabeh. Ora entuk. Ya Mbak Elisa. Misoa. Maka. Misoba cape gunung latihan wadon sarta Etan bali ngulon. Mbak iki Mbak Elisa, bablas langgam nduk niken sih. Numane banyu bane. Ya Mbak Niken. Mbak Elisa.
saat kembang sing joget niken geni yo Jaringe wis ana keturutan sing dikedah ningate janji saiki apa lali berdua kembang sing joget nagareng enak-enak. Ye, suarane elok-elok to. Ya. Oh, Mas. Apa? Sing ngendang ganti. Ganti piye to? Matane picek. Kok nesuwi apa? Wong atine dar diblok lho. Niken nembang sing joget Mbak Elisa ya. Ya lho. Nana. Ya. Ya. Motor. Sokor bisa seneng bisa tapi rasa Piye ta? Piye apa? Sik ta. Ngopo kok nesuwi ngopo? Kita sing ketemu sing tak ijen sing ngendang. Jelas-jelas kamu tuh TLK. apa itu? Telek. Kok sik ta coba Mbak Elisa. Dek jaman ber sing nembang sing joget Niken delok iki lho. Niken delok iki lho. lihat delok Lihat ini. Ayo, monggo. Dek jaman berjuang jerkelingan Oh, jenglengane pas tak kei tambah 100. Ayo Mbak Niken nembang sing joget Mbak Elisa gede. Delok iki lho. Ayo. Zaman perjuangan berkelingan anak-anak. Oh, jenglengane pas, mengko tak tambahi 100. Ngono, wong ketoke gaweane sik. Dipaske 50 di. Wong kok. Ayo. Ya, coba. Di zaman perjuangan berkelingan anak-anak. Oh. Disiki. Iya. Pak Kapolsek mateni pengendang hukumnya 7 tahun, Pak. Disiki. Disi. Coba yo. Nek, coba baleno aja digawe gelo ta. Dipaske. Ayo. Lah enak tiasing sesomowi pahalane gede. Ayo. Dek jaman Perjuangan berkelingan pas tenan iki. Ya sentek dite pas wis. Dite sentek kok. Iki pas entek iki mau. Dite. Entek. Oh alah kere. Bawa Apa? Jaluk bagian 50 jeng. Duit ra ono, bendung ae ono. Aja gawe emosi. Aku ki agar lanang siji. agar emosi. Tangane blonjo terusan. Aku agar emosi yo sapa-sapa tak rangkul. Nggih, Ngrungokke niken wis suwe ra tau petuk aku. nyuwun ngempel nyidam sari yo ora apa-apa Cahayu. Asmarandana mawon Mas. Oh, asmara ndok boleh. Nggih, monggo. Sayang apa suarane? Ya, Dek. Aja sari Oh, aja turu sore kaki. Ora kabeh wong iso basa Jawa, Mas Gareng. Oh. Terjemahkan dalam bahasa Indonesia. Jangan tidur di waktu sore hari anak-anakku. Wah, iya. Lanjut, Ken. ngangklang jagat. Ada pesawat berputar-putar di angkasa. Dewa itu pesawat.
dewa ki iso mabur apa ora? Lah sing iso mabur ki apa? Pesawat. Lagi ngerti iki dewa. Berarti kalau aku pamit ning mamaku mah aku mau naik dewa ngono. Heeh, naik pesawat. Wis to meneng sing nontone percaya kowe geger. Ya wes. Ayo. Nyangking bokor kancanane kok bokong. Bokor kok bokong. Oh bokor to. Bokor bahasa Indonesia apa? Paidon. Bokor ya bokor. Bokor ya bokor kok. Oh, kowe ndodheki wong tuwa. Isi neto ngatatu isinya doa-doa yang mengharapkan tidak terkena mara bahaya, semuanya selamat dunia akhirat. kok panjang sekali. Aku agar iso tak dawake kok Mas. Sandang kelaman pangan No. yaiku bagian nipun wong melek sabarana rima Adik itu elok tenang Mas Garing. Mas Bayu, kula wau dereng doaken Pak Sanusi. Oh nggih, ayo. Nggih, kan Pak Sanusi sampun nimbali peng 3 niki to? Peng 2. Nggih, 2 kali. Pak Jun to. Pak Junedi. Nggih, Pak Junaidi. Nggih. Ndongake apa Cahayu? Heeh, Pak Junaidi. Wah, guyang. Wong kleru kok guyu. Lah kan Pak Sanusi iki jeneng bupati asmane Pak Sanusi. Iya. Kalau yang nimbali sudah 2 kali Pak Junedi termasuk malam hari. Beliau Pak Iya, Bupati iya. sudah merestui. Merestui ya ora bakal editan kene. Kene. Iya, gitu maksudku. Nggih. Pak Junaidi matur sembah nuwun. Amargi sampun nimbali kula yang kedua badhe ketiga. Amin. Nggih. Tapi mboten damel niki, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Kagem Bapak. Nggih, Bapak Bupati, Bapak Sanusi. Pak Sekda. Pak Sekda. Pak Kapolsek. Dan yang terpenting Pak Kades. Pak Kades, nggih. Pak Kades asmane sapa? Pak Harinadin. Wah, tak ngomong wae. Harinadin sapa? Pak Misdi. Pak Misdi kok Harinadin iki. Nggih. Nggih, Pak Misdi mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah Amin, barokah, amin. turah-turah. Mugi-mugi panjang umur, sehat, selamat wilujeng, Pak Deuki sehat selalu. Amin. Panjang umur. Amin. Sampai enteke wong. Oh, dadi karep niki ben wong sak donya mati Mas Garing urip dhewe alhamdulillah. Mah. Kok dungake panjang umur. Aku urip dhewe ning donya kowe nek tuku kopi ning ndi? Lah berarti teman pilih dhisik apa keri?
Kowe pertanyaan ora enak kabeh. Mati Ya. kok pilih dhisik apa kere? Sedengan berarti sedengan. Sak titahe. Nah, nggih. Yuk, ninggal katresnan. Ayo, tinggal katresnan buka celuk dilanggamke dhisik. Maka, ya, Dek. Nangis sajroning atiku mas janji-janjimu aku banget satu Apa seger ta? ganti nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat tak suwun rina lan wani moga-moga Gusti pandangan mebeli bisa kumpul kaya Hebat, saya sehat, saya laris. Nah, moga-moga jaga kesehatan, sing penting jaga pita suara. Ya. Ki rada cetha. Ngapa ta? Dirungokke iki cetha, intonasi terbaca. Lah terus apa bedane karo Cahayu kae? Lha wong beda kene basane cetha iki perkotok-perkotok kok. Desa Nawacara Negara Tawatata gawane watak wantu dhewe-dhewe. Wih, ngerti ta? Kok Desa Mawacara, ngerti ta kowe? kowe dhewe ra mudeng. Desa Mawacara kok coro. Iki lho. Yo piye kabare yo? Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam adik-adik yang cantik jelita. Sehat ya. Kita ketemu. Yalah, enake. Mas Cahayu. Cahayu, nggih, alhamdulillah. Selamat Ngono kuwi malam. jenenge. Selamat malam Mas Cah. Rian. Hah? Iki cah enom sing iso ngejeni ngene iki ya ta Pak Elisa. Iya, tak sopan santun cantik. Iki tembunge saiki diskriminasi. Ngapa ta? Kowe disalami, iki disalami, nganti bathak iki lho disalami. Aku ora dhewe. Sampai pengen disalami. Heeh. Ayo anu ya kabeh padha ngatur Loh. assalamualaikum salam. Waalaikumsalam. Ora ngrasake. Waalaikumsalam. Apik. Rezeki iki dhewe-dhewe kok ya. Aku kaya arwah ya. Kok senengan. Iki. Kowe jangan meninggalkan sejarah. Apa itu? Sejarah. Oh, kok Sujarah? Loh, biyen kowe karo sapa? Lah yo karo aku to. Apa nih? Embo. Ya enggak, tadi kan enggak kelihatan toh, gara-gara clearnya ini warnanya apa? Putih. Terus mukamu juga putih, jadi Ya. enggak kelihatan. Wah, lah ora ketok. Oh. Niken ki saya gede kok picek ya. Piye ta? Pripun? Lah wong
wong tuwek kemum jeglek ning kene kok ora ketok lho. Iya ya. Ya gini loh, sering nesu-nesu terus. Ya kan gampang kan naik gitu kan. Heeh. Itu nggak baik loh, cepet loh nanti. Lho kuwi karepe cepet tuwa, cepet tuwa. Aku ora cepet busine brebet. Mboten Pak De, mengke lek jenengan marah-marah terus, jenengan mengke cepet sakit, dieman-eman Dieman-eman nggih. Iya, nggak boleh Aku marah-marah. anggere kepethuk niken iki wedi lho malah. Kok wedi ngapa? Omongane mesti ngene terus sih. Enggak. Niku bocah sing ngelingke. Ngelengke, sampean kan yo ngelengke aku, Nduk. Aja diforsir terus tenagane ngono to. Aku memang saya akui saya sudah tua. Rambut putih, Muka putih, muka putih. Rambut putih uban. obat. Rambut putih, kulit keriput bukan masalah. Itu semua saya anggap hadiah. Nggih. Yang bermasalah justru orang lain karena belum tentu menghadapi masalah seperti saya ini. Oh, dadi nek sampean iso tuwa alhamdulillah urung mesti nek bocah enom kuwi nganti iso tuwa. Lho, kuwi dirungokke. Oh, mah aku mah dirungokke aku ngomong karo dhewe kok. Oh ya dirungokke karo ora urusane. Kowe padha tuweke mbok dukup. Padha. Piye kabare? Wis di pacar apa urung? Enggak boleh punya pacar dulu katanya Pak D kan. Loh, jajal kowe kira-kira ora enak balekke. Malah nek koyo kowe malah ora apik. Wong aku ya ora ngelekke. Jalanilah hidup ini sesuai dengan usiamu. Di waktu kamu pacaran, ya pacaran. Lah rungono sing cocok apa ya dipeksa. Kan kula kan dereng lulus SMA to Pak D. Aku kelas piro, Nduk Cahyu? Kelas 3. Lho, kuwi kelas 3. Fokus belajar. Kok sik kok perkara sekolah urung lulus SMA. Aku SMP wis ngentekke 3 kok. Oh, garangan kok ya. Beda. Ora ya ning betul. Karier dulu ditunjang dengan sinau sing becik supaya karier dan apa ngelmu berjalan sesuai. Wah iki niki loro karo do dereng duwe pacar. Ayo no, Mbak Elisa ya jek sergap pendidikane. Gelar dokter, Nduk, niken kelas 3 SMA. Kelas kuliah. Kadang wis tak kei rumuse yen kepengin dangun duwe pacar iki gampang. Pripon? HVS sak lembar tulisi diskon 50%. Kok diobral. Lah sing ya ora apa wis kowe saiki sekolahmu ning di kelas piro? Sekolahku di Kediri SMA 8. SMA 8 Kediri. Kelas 3, tapi 3 opo gak ngerti. Piye to kowe iki? Kak apa orang ngerti piye? Piye kok IPA Supe, IPS kan biyen ana IPA IPS dan bengek kae. Saiki 3 apa? Ketinggalan IPS. Sing ora ketinggal. Wong tebel Senengane kok. ya wis Dalam. Ini moga-moga pendidikane kecekel karirnya ya saya cemerlang. Amin, Bang Estuni. Nggih. wis dongkas wis dokter wi. Ya tetep banget sih. Niki anu Pak Jun, Nduk. Nggih. Niki ngersake ninggal katresnan ya kudu nduk nikah niku dilanggamke sih. Nggih. Kalih Mbah anu. Oke, Karo Mbah anu to, Mbah Suparwan to. Nggih. Nah, niku ngersake Banten Banyuwangi. nggih. Nggih. Kalian anu Pak Kapolsek ajeng capek gunung duet kalih penyanyi loro Oke. Niki tak ngaturke penyune Pak Jumrien dibawani sik. Nggih.